Kowe mono tegese iki ya wis ngempel-ngempelke bisa tuku gamelang parah. Orang kena ora ana sangkan parah ya ana kenong do teko. Dilalah aku ki tanpa ngrejet sae pitik-pitik. Nang kakangmu ki anggere dolan wae ngono kan wis tak elekke mambelinge ra jamak-jamak tadi. Terus nek dolan ngono ki jan-jane mang rusak dheweke kuwi. Nek tak elekke cok ora nggugu. Tenan cok. Anggermu ni turu ngomah ngono ya wis takon turu nang lincak kae njaba kae. Aku turu jero ngono. Nyeraki aku ya wis aku ora gelem-ra gelem temenanan wong pancen dasar aku sengit. Tak pikir-pikir kok saya kok saya elek, saya elek. Lah mulane gustimu nganggo patokan sing koyo mengkono kuwi aja nganti kaya kowe kuwi ngono lho yo. Aja tiru aku tenan kok. Aku sing tanpa nggo tukon iki bubrak. Namane bapakku ya ora setuju babar pisan mari. Neng embon dilalah karang ya ora. Pecane dhewe aku sing janti bonger kosa temenanan. Anu ora ya dadi bojone dukuh. Ngomong ngono kok dadi bojone. Kowe yakin? Sprene iki anger cocok loyang layangnya aku ni aku ora tanggu gawe rahasia. Dino wonten paring adawu Kanjeng Rama. Sawise manteng kang dadi panuwun kang kowe mengkono muga-muga. Ing wektu iki tansah minangka dadi paugeran. Wose ora pati-pati ngladeni marang sapa wae yen to jeneng sira ora bisa kababar seslukane kang cocok marang pangrasa sira. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama. Ya wis. Sawisna dupana ratus ingsun sawise racun keprabon pepanggihan marang Kanjeng Ratu ya ibumu. Derekno manjing onong pamujan ayu nenuwun marang Jawata ingkang hakarya jagat. Kula nuwun ngestaken dawuh Kanjeng Diwaji. Mban, kula nuwun wonten paring pangandika. Ibu caosana prisa Rama ayu diderekake manjing kedaton awit bakal nenuwun marang Jawata murih negara aja nganti ana kedadian ingkang ora prayoga. Awis sisip sembiri yen ora prayitna ngati-ati malah bisa kanggo ajeng peperangan. Uyih ngestaken dawuh. Ayo yu, toto, cecawis Gusti bakal manjing onong pamujan. Monggo kepareng kula deraken sinuwun bucamban yu. Thank you.
Sat kurtus rumah pangga kata kaping prawandawa awang sumaping paparisan runang gono gawe gelar wang wang Dai Jagati Wabathara Dimas Rukmono nyuwun wonten paring dawuh Kakang Prabu opo dene paman kepatian kula nuwun wonten paring pangendika gandeng ana kedadian tatkala semana pun kangkang saenggo kumawani lancang ing pangucap keladuk wani ngilangake marang Trapsila muga-muga paman Prabu kersa ngluturake gunging samudra pasomo kula nuwun ing nanging sakwise barang wis gebacut yen ora enggal di sampurnake ora dirampungake rembuk iki bisa dadi pangunek-uneking pamikir kanthi rikala suwau Rama sampun paring dawuh dumateng ingkang rayi kula ingkang tinanggenah anyaketi dumateng raja menika wau kula suwun kali sanget Kakang Prabu anglunggaraken ing penggalih mugi-mugi saged dipun pirma ampun ngantos nimbulaken peperangan ageng ngantos wonten raja pejah wae prayoga Dimas nanging senajan to mengkono aja nganti ninggal kaprayitnan paman kepatihan didhawuhi pembudhalake Purwadya Bala kula nuwun inggih Kakang Prabu awit njaga mbok menawa dheweke banjur ngeculake dom semuring banyu julung tungkul cilik rusak negara gedhe ngancam Kanjeng Paman aja nganti ana kedadian nuwun dhateng sedika ingetipun ngabdi kepatihan kados sampun sumadiya sedaya para wadya bala jagi sak lebeting wangun sak jawining rangkah mboten-mbotenipun yen badhe wonten telik sandipaya manjing ing salebeting kedhaton syukur tak parange mangkat temono caraka sangka timbul taunan nuwun ngestaken dawuh Thank you.
katon wirsang mangawur-awur mangsang tinon lir tengaraning prajurit gong maguru gongso Kang Abdi kepatian badhe nungsung pawarta sinunung sumurtunutul. Bocah prajurit ngejong parang apa dene prajurit timbul taunan kula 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 kula. Apa tegese kowe padha nungsung pawarta? Iye mbok pilih sampun kepareng. Boyong Wanudya sampun diuncawisaken plangki jumpana tandu kermun. Sakwanci-wanci Wanudya dipun parengaken minangka kangge mboyong wonten ing kraton Ngejong Parang Lestantuna Daud Astrolumiat kalian Gusti kula Sri Buminoto. Kena diparibasake ana bejane nanging ora ana daulate. Tegesipun kados pundi? Penglamarku wis kunjuk ngerso dalem nanging ana pitukone yen Wanudya pitukone nganggo pitukon cangkriman seko adreng pamikirku daya-daya mboyong wanita banjur tak agal malah wong agung Prabu Baladewa kleres putra keponane ngedhekake sayembara perang sayembara pilih piye plangki jumpara tanduk remen ditumpuk nyekel gagaman nyaketono stigil binaturoto gule ono Prabu Baladewa yang kecekel rangketan tani gede pateno sediko bocah prajurit lulululul ojo kelayatan nyekel gikaman kepung wakul bawa gepuk negoro kumino iko cuma cuma ayo sampeyan iki wau klera-kleru kali Baladewa. Iya to, Guk. Awak pilingane kok abang. Ditendang karo Baladewa. Kaca mripat kuntal. Mboten perlu kuwatos yen namung babagan kaca mripat. Kula gadah. Model riben. Mbok pilih kagunganipun jam asto risak kula sampun beto ape-ape Guk sae-sae ampun gugu cing pokok anggar sing asli sekoto Guk niku yuk mesti rusak mboten kok jeneng kula niki ngumumake niku mboten sing oke-oke niku cak ngoten niku waduh lu puto pandome niku lemu beng niku banter ngoten ora manut aturan kacane jebol luputan niku jerone pire do pedot asli niku gue ki malah mateni pasaran sembrono kok gue ki lo nyatane kok ora omong goro kok kacane sing dinggi togok niku le tuku ming karo tengah ewu engko ditawake 5000 blenyek iki wis ora jenenge ora ngewangi kanca ngono kuwi malah boro-boro kuwi melu ngerimuk apa kepiye mengko sedidik padha sedidik malah bendung rezekiku.
Ane nyatane aku ora temu mpok pirang-pirang ya mati kabeh. Ana monggo aku anggere mindandake jam ngono kang nggemi ape yo mah ora tok balekke. Karo sing duwe ora. Lu kok tadi mbilung ngerti aku lan tanyili iki kompon mati. Temune iki siti seng. Citizen kok citizen pun mati ya yakin ora omong goro ngukula otak jaluk wimbuh malah pandek puno ki 15 lemone ki agek telung dina wis iso wiri Mbok kowe iki yen pancen seneng ngono kuwi. Lemu golek dagangan sing apik, Gok. Lah karang ning tempat tempok. Ampun digone takon. Bang rusuh aja ditempuk-tempuke ya mulane ya kakek aja. Lubangane ombo-ombo niku yo. Ana pandem kok jejer niku. Wong ngene ora urus. Senengane pameran sing tumpane Honda. Gawe pengaruh elek. Nek dheke tatan kok ngono. Lemuni apa ini? Ane rak gemebian. Tur mesti awet tenan ra. Nek kekmu rak ora upama ketrucut ta mbateni aku 1000 barang ki ora ilang nggih. Oh iya. Ana dinggo ya. Pirang-pirang tahun kok. Kancamu genake 3 dina iwir. Wala ni meneh. Iwir. Ampun gugu bilung jin. Nyatane ngono kok. Ane iki wong loro ning kepetong dagang kabeh ya tumpane ya pit motor kabeh. Wong nek wandane elek ya ora kene iki takon ning nglamar. Lah takon nglamar kok nawake kacamata. Rampan nggo papan ayo ngisen-isen kita dadane nawang iki ora diweruke wong akeh ngono kok. Nang pancen sak kula nggih beto. Pak kandhani kok nggih. Rukmini darbi penuwun wujute sesloka. Sesloka niku yen cara wong cilik bedhekan. Panjenengan bisa mbatang sangkrimane panjenengan sing diladeni cara Rukmini rak ngatem menika. Nangyen panjenengan lajeng ngetok kekuatan ngleboni sayembara perang kula kinten ora menang musuh karo Baladewa. Wadya balaku nganti kalah karo wong Kumbina bakal tak dadekke Karangabang. Ora kena dilekake lung. Gustimu. Ayam itu resiko kersane awal mbok ya men kok nyelo-nyelo. Dicoba kekuatane wong Kumbina, monggo kula diraken. Oh,
papa keperang guling ayudo muat katon ler bawat nyopentar suranggong koro mangsa ing runang gono iki sapa sing ana ngarepan yen kowe takon karo aku iki putra Kumbina aku Rukmana kowe sapa Wrangka dalem ngejong parang pati gustiku Prabu Dasa Kumara aku patih Garjita pati Rukmana tuduna Baladewa ngendi wani ngedekake sayembara perang sayembara pilih terang yen dhewek jleh urip ana mercapada Garjita pati ana paran tak kandhani yen pancen kena tak pringgake becik malah prayoga saiki sesembahmu derekno tindak ana Kumbina pepanggian karo kakang mbok aja ngedekake sayembara perang sayembara pilih kang wis dingendikake Kakang Prabu iku mau kabeh ora bener luwih prayoga saiki banjur supaya batang sesukane kakang mbok yen pancen bisa batang ya kuwi kang bakal diladeni menango peperanganmu ora pinter mahanani penuwune kakang mbok ora kelakon boyong warudi aku ora campur tangan karo kuwi wis ngemban dawuh timbang dalem Gusti Nata Agung supaya ngrangket Baladewa lain pancen mengkono karepmu saiki ora perlu gepok kuncane Kakang Prabu Rukmana geduga nglindhingke sira welas ora patut taleni tanganmu druhune swaraning katon wus lumaris manjing wono sampuno kula tampi dumawah wonten ing watu kumloso alit temtu cacat ageng putus sukunipun Raden keparengipun bapa badhe nungsung pawarto paman kepatian wonten paring adawu ora ngerti jebul pancen nggawa wadya bolos gelar sepapan malah rikala iki mau
ora bisa ketemu dewi marang Prabu Sasrambara wadya balane kang diculke ngebaki alun-alun kraton Kumbina. Pengancame marang koko Prabu Mandura. Wis tak ndakake sing kanthi srana becik malah nantang perkara. Ora bisa nyekel koko Prabu bakal ngrusak negara Kumbina. Busana tak ayoni kadik dayane pancen mumpuni kabukti pucuing brojo disepelake jemparing mung tinampel. Aku njaluk bantu paman kepatian sekeparat ora patut banget lengas kecok lo labrak idruni. Dang tikel katelarung prawasa sang pinarwasa gumregut magut mangajaping yuto iki sapa takon karo aku iki wrangka dalem ing Kumbina aku patih Mandayapati yen kena tak pringgake becik kowe sak kancamu bali aja ngreget-ngregeti negara Kumbina babu ora pinter mboyong putri bisa kelakon kraton Kumbina banjir getih sarah bangke bendet siramu mongso urung. Mati aku waditu menggung kedrawasan wadya bolo songkoing
ngejong parang seko timbul taunan bubar maut. Awet ingkang maju jenenge Patih Mandayapati. Wih lalalala. Kulo tingali saking mriki pating selebar boten kantenan-kantenan prajurit-prajurit. Iya. Mongko iku rasaya mendo malah saya ngangsek. Prajurit kumbina siaga gegaman kabeh. Ora bisa mbedah barisan iki angel ketemu karo bolo di mangkih kula labrake. Wedi ora nek aku ngajek ngene iki. Iki ana wong kaya bungkel maju. Kowe ngopo incang-incang? Abdi dalem tumenggung. Iki abdi dalem tumenggung jenengku Tumenggung Jaya Jatmiko. Delon setutku. Lah sabet setutku meni tugel gulumu. Kowe rasah pameran wong ki adat sing wis anggere awake lemu sirahe cilik. Mesti rawani perang. Woi, ning anggere muni perang kagol. Aku dianggap rawani perang angger mangko wani perang kagol wetengku kembung. Nek ora dikeroki ora mari mulo aja nganti yen aku perang kagol. Yo. Kowe angger kagol aku perang wetengku sing kembung. Aku ngesir musuh kowe kok nganti musuh diganti. Loro kabeh awakku. Ora sagokan sore panjen perlu kancamu jokno bae. Eh, kelakon nak putung-putung bangkemu, eh. Tentu menggung penantang itu takon karaku. Kowe sapa? Jaya Jatmiko. Kenala emano jem maju bolo dewa kon ketong rene. Kurasa tanding sinuun manduro. Aku geduga ngilangi lan woy kelakona idak-idak. Aldus thank you.
Undur. Prajurit kumbina ngamuk, prajurit kumbina ngamuk. Undur. Ogok, lun. Wadiyo balaku mawut-mawut, ora karu-karuan, gok. Yung. Kulon iki urole podo kerengan ketir-ketir mongko wong kumbina genapun siyaga piyayine ganteng-ganteng senajan to ireng ganteng-ganteng ngetokake yen ulet kulite atos balunge prajurit sampean sing mangjoke ngembur-embur kaya koten mongko nika kagulan cok gampang nesu ayo mongko le perang kok modele kok ana sing bantingang barang. Arep apa perang bengak-bengok kae anggere anu ngentut wae. Awake kena ilang kekuatane anggembos e. Kuwi sing kok ngono kok ya tok ruruwi ngono lho. Apa kepaksa kudu maju dhewe kok? Yen penyandara tur kula mboten samaju. Awit niki mangke wurung ora wurung mesti Baladewa ingin temandang. Yen jane mono kudu aku bisa mboyong putri. Nanti aku bali ora bisa mboyong putri kaya ngopo dukane Koko Prabu. Yen daratur kula pun mangalah mawone wa semanten yen penjen badhe majeng nyumanggaken. Aja maju mboko siji bareng karo kerebutan wong kuwino. Sopo nang arepan takon karo aku Patih Mandaya Pati kuwe sing sowan ana ngarsa dalem Kanjeng Sinun Asaryata. Aja digawe angel. Yen nganti aku ra pinter mboyong putri, kowe durung tau ngerti kondange sing jenenge Sasrambara iki. Apa kelakon negaramu dadi segoro geni? Iki senopati pinjeling apa-apa mrono jeneng karep. Ora sah kokean pamer. Bisa njebol diajakku tak ulungake gustiku Dewi Rukmini kelakon tugel lu banggo. Narito rikala semana wong agung mandura prisa bubaring para wadya bala kumbina. Yayah Amang Kuduka
wimbo tepung rawis kumitir. Nektro ketinggal mundar mandir wojo kerotrang yen iku duko yayasinipi. Asto den musus nenggolo mijil saking asto. Pamor mangkilat pindo tatit gedruk-gedruk wakuc. Orang minggat gelandang nenggolo. Kurtaniro mulaturi sang nanggolo kiat iki bolotiwo iyo kasar yoto kowe tekon tekone wong monco negoro honong kini mamerke kadik dayamu nganti akeh Purwadya Bala Kumbina padha mlayu salang tunjang rebo dujung drun. Aja kok mengko yen perlu raine kakangmu sing ana ing negara ngejong parang kon ketok ora juwing-juwi. Ora sanggep kok kancane Kaka Prabu. Ora ngulungake rukmini kelakon tak kendhal gelandang niku sirahmu. Yen ora mlayu ciloko to, Gok. Baladewa nyekel pusaka jemparing kang dawane kliwat ukuran. Oh, senjata nenggolo. Wadya balaku kabeh mlayu. Iki pusaka kok medeni temen, niki pusaka paringaning dewa rikala semana bisa mateni Prabu Naga Runting. Anjur pusakane pusakane niku janjane wau ngajeng padha taning ilat Prabu Naga Runting. Kaeling nyimpen ana ngendi? Mbakna pusaka semana dawane ning primpen ora ketara nika tenan. Lah nika angger-angger metu saka tangan nek ora nesu ora iso metu. Pusaka niku mapane teng jeroning kulit njabaning daging mengkono nggih angger Baladewa niku cilik pun kalah gedhe muring niku terus penyakit tangan terus ngeten iki dudu karepe dhek terus telosor kita wong kaya ngoten niku nang muring pun nyemelangi. Monggo niku anggere pun notol wong. Wah. Aja meneh kok ditotol krabeng kadadane sampean kesenggol nyuk ngoten men terus aboh kok. Tenan niku. Ayah ta? Ayah. Reko-reko wae karo Gusti kok ayah ta. Lho karang kuwi nenggala kuwi pancen ngono kuwi ya Kang. Gambarane ngono kaya kowe bola dewa yo. Kowe ngono kiye iki? Lakon tak gelandang neng nggon. Ush. Aku njuk tanganku sing dunyet-dunyet. Konjur neng nggon metu. Yen ngono ki kudu mundur kok. Mboten mundur nyemelangi. Kandel mboten niko agek
kadidan men wis ana kumara mak tot. Niko sumuke niko. Sumuke nang Golo tegese niku upase. Wong sing teng kiwa tengene niku ora semingkir ke taman upase. Pusaka Mandura bayar. Mules. Mengkena wisane kok iso mules. Reko-reko togok nun. Yen mengkono becik mundur wae kok. Diaturake ana ngeso dalem koko Prabu Swawi kula dherekan nyimpang dalem prajurit tundur iki. Eh bocah prajurit mundur. Tundur tundur tundur. Sidem tanono kang samyo sabowo kaprabban sang narapoto daring sabdo pepunden kula wonten Mercapada Kaka Prabu ngaturaken ing panuwun munduring bebaya menika mboten wonten guyuning rewang tangising mengsah mundur kanthi srana sae kabukti sedaya para kawula ing kumbina pinanggih tata titi tentrem. Dimas Rukmanaya pun kakang bakal tegel merjaya marang mungsuh iki mau isih darbi rasa sangga rugi. Kelingan duk rikala pun kakang pinarian deduka ana stinggil binaturata kaya-kaya isih tetep tak candi ana pucak ing weni. Mri gandeng kabeh wis diteliti para kawula ora ana kang padha cilik nandang cacat gedhe nemai pati. Tansah muji syukur marang keparing jawata. Pungkasanipun kakang ora perlu suwan maneh ana stinggil binaturata enggal aturna lan nyuwun tambahing pangestu. Pun kakang bakal mbacutake laku boyong paman durno murih rancaking lakon pintro batang seslukane adiku si Rukmini. Saking panuwunipun ingkang rayi mbok bilih karena ning penggalih. Koko Prabu kula dherekaken sowan ngarsa dalem Kanjeng Rama. Mulih lega penggalipun Rama saged mangertosi yen to para kawula sedaya manggih tata tentrem. Wis ora bisa pinambengan pun kakang yayi. Kaya-kaya ora ana bedane aturi yayi minangka dadi wakilipun kakang kunjuk ngersane paman Prabu Tri. Yen mekaten sak pengkripun Koko Prabu pinaringan pangestu sedaya para kawula mugi tansah paringana widakdo tebih dumateng sambikala ya sak mangsa-mangsa ana para gawe pun kakang perlu ditututi lumawat ing pertapan Sukolimo mengko pun kakang pangkang bakal mungkasi karya
nderekaken kaluhuran tindak dalem koko Prabu, kula suwun ampun ngantos kadangun enggal pamanujum kaboyong wonten ing Praja Kumbina Dimas Rukmanaya. Tinoning pamiyat busana maneka warna renggenge kencana Prabandira layu kumitir sinran pandresing maru Serno Aung Kumaraning Wiyak Mangyan Kumlebeting Bandiro Serusu Prasto kayu keprapal
puspito anjraing bumi. Sira peperangan duk rikala semana wadya bala sangka ing kraton ngejong parang apa dene sangka ing negara timbul taunan wis mundur gelanggang colong pai nelusup ing wana satemah ana kang nilar pusakaniro ana ingkang nilar titianiro ajri kalamuntuk kabujung prajurit kumbino kau siyogo dedamel piranto sing peperangan anggek gilani sawunya paripurna wong agung pinaringan unggul yudani enggal paring dawu marang ingkang rayi kinen sowan marang ingkang paman narindro kumbino sri marujing maduro ngestantunaken gini saksono arsulmat ing pertapan sokolimo rajang tepasing ono diwasa gritingan colo pas miyudadi minggau kris sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemah miring geger mengger argo gugur samunya tumekeng pucang ukir suruh yus katon manjing bantolo kawanan peteng dedet laliwaran perandi datan kerso kandek gini saksono tumurun ing jurang tuin lusuk mono perjaten orang itung pringgo bayang margi kacaryan kang den ulati pangaling cipto doyo doyo tumekeng ing pertapan Sokolimo kebiaring tatit kang kinal pepadang ing jagat genti kang winursito nenggih kang tilju samya toto lenggah wontering pendapi agung ing pertapan Sokolimo sang topo begawan durno ingin pinuju pepanggian marang ingkang rayi patih Haryo Sengkuni opo dini Prabu Basukarno opo maneh poro andan ing projo ngastino ingin usumadio anyaketi jeruning pertapan